saiki Jol, Ted. Nggih, pripun? Kowe nyilih brengosku to? Nggih, kawene aku nyilih blangkonmu. Monggo. Sak ngase lho. Lho. Ya iki sik dipikir sik iki. Pikir sik lho, Ted. Diomongi preman kok, Ted, wis. Aku jane wis wegah lho, Ted. Jane iki lho antarane dalang karo dagelan ya kudu sinkron, kudu dalu dudu mbok. Milo jeng dalu, Mas Kondat. Adik kula mengkis-mengkis ketika napas. Ya, ya dilonggarke sik, dilonggarke santai-santai. Heeh. Alah. Duh, cetuk dalang iki neh. Piye, piye? Terus nyapa? Aku wis antawanti-wanti pokoke lak Ponorogo cetuk dalang sing nek brengose nek kacamatane gah lah kowe. Lho, sebabe apa, Cil? Sik. Sebabe apa kowe nek cetuk aku mesti ngono kuwi piye? Kowe nyapa kok? Lho kuwi gel kok nesu iki karo cetuk dalang. Lho iki preman biyen tak iki mesti. Mosok andamu. Mosok ta awakmu iki ngomong. Aku wis jan wis tenan kuwi tak omongi wilayah Ponorogo lak nyeluki aku. Aja nganti cethukne dalang iki wis pedhot tae dhewe. Wayahe utuh akhire paron tibane. Paron dengkulmu, Ted, tak kandhani yo. Pripun? Aku rak kepala preman. Nggih. Lah kono rak anak buahe. Lah, berarti story yo karo awakmu. Ya ora ning ngono akhire bensine kancane iki lho bosok. Bosok. Beh yo nyapo nyeluk iki barang wis. Wong ki sing ikhlas, wong ki sing neriman. Neriman piye? Lah nggonmu ning dindi ngomong, nggonmu ning dindi ndobos jebule ora terima, ora ikhlas. Orane ikhlase ikhlas, Tet. Tapi lak bendi ngomong kelonge ora basa. Sik to, aku kelong ki aku nek kowe ngelong ki kapan? Wong sik pisan kae demben kae kok yo. Mosok ngelongi ngono kuwi. Ini ndak tak mangi. Rene iya yo tinggi dhewe ae ora usah dikeliyo. Sesok-sesok diomongi wilayah Ponorogo dan sekitarnya. Kowe lak percil cethukne dalang iki wis mumet tenan ndase. Sesek tak urus. Piye, piye, Mbok? Piye, piye? Karepe jenengan pripun? Ya karepku ki ya kekadangan to antaranane Mas Percil karo Kauman Ponorogo karo Dalang Yatno ki kekadangan. Ning kono ki ora jak gedhak seduluran wis ora kenek blas. Wis ora kenek. Sing ora kenek dijak seduluran ya awakmu lho. Rene yo tetet, lha kowe ora roh artine lho. Sik to. Dulur-dulur duwe-duwe goblok kowe mangsa. Iya, sik. Sik, takonono, Dad. Nek dulur-dulur duwe-duwe, dulur karo duit ki abendi jare takonono. Hei, kowe ngomong dulur-dulur duwe-duwe. Dulur karo duit abendi. Ya apa duwe cengoh piye kowe iki? Lah goblok kuwi, Dad. Lah kok saged? Goblok nek aku ya apa dulur sebab dulur kuwi mang padha karo pagering wesi. Alah, alah. Aku utang budheku ora dikekeki ya. Alah. Ya kuwi wong goblok nek aku ya abot dulur. Jenengan abot dulur berarti mangan melok dulur. Ora kok ngono. Tegese piye? Abot dulur sing ngewehi dhuwit. Tet, ngendi wae? Kok bulet susu lho, Cil. Heh, susu bulet to ngki. Tapi lak dulur sing kei dhuwit aku gelem kuwi setuju kuwi aku ketoke. Nek ra kei dhuwit ora bosok ae mangsamu ae. Niki teng daleme bapak sinten? Bapak Waris. Bapak Waris kalian ibu sinten? Sopir. Tobil. Sopir. Jare kula sompil. Nggih, teng dalempun Bapa Waris kalian Ibu Sopir. Nggih, hajatipun wali matur lurus utawa pernikahan. Pernikahan. Mak Edi Winarno. Nggih, Mas Edi Winarno kalian Mbak Widya. Dongakno aja kae sing dongakne awakmu. Jenengan kudu suwe pegel karo kowe iki. Cil, ngawur apa? Lah, senan to. Ngene sabar. Diomongi ae. Sabar. Mesti ngono kuwi lho dalange. Nggih. Wanine karo cah cilik e. Rumangsane nek ngene iki dalange iki ora iso ndagel piye. Pun sabar. Nah, aku iso nek kowe ayo dalang nek iso. Lah, lah dalange pira wene, Pak. Nggih, Pak. Riyen sabar riyen. Mas aku kok kaya lanang-lanang ngono. Dalang piro jalan to ngono kuwi lho, Ted. Apa dikira aku ra wani? Wanine karo caci. Wanine karo caci lho, Pak, Pak. Ayo sembrono rumah. Iki nggonku dhewe. Ngene, karepmu. Sampeyan aja sembrono niku adik. Kuwi dulurku, kuwi adikku. Karepe sampean piye? Ted. Aku nek karo kowe ra wani, Ted aku. Karepe sampean piye? Dumeh sampean endek aku dhuwur. Ted. Hei, kuwi kok mlebu kota ra iso bali. Beh, aku wedeh. Aku wis kacau. Contone lho, ciri-ciri wong pelit yo ngene iki. Lah kok iso? Ora percaya. Aja mung nyilih dhuwit. Aja mung utang dhuwit. Apa? Nyilih brengose gelem apa ora? Sile brengos. Lah brengos tak silih nggonku apik. Lah kono dadi upin-ipin akhire. Masamu. Wong e saiki Jol, Ted.
Nggih, pripun? Kowe nyilih brengosku to? Nggih, tak wehne aku nyilih blangkonmu. Monggo. Sak ngase lho. Ya iki sik dipikir sik iki. Pikir sik lho, Dat. Diomongi preman kok, Dat wis. Aku jane wis wegal cetok. Jane iki lek antare dalang karo dagelan ya kudu sinkron, kudu manunggal dadi siji. Ora wong nyatane malam ini antara dagelan dan dalang kan sak rombongan ta, Dat. Nggih. Ya kan nyatane akeh kowe lho iki bengi iki akeh kowe lho timbang. Sampeyan mboten ngertos percil niku sinten? Sopo? Percil percil iku wong dono wewe. Waduh isuk enek wong rono gak ibras. Gak ibras. Sopo sing ngomong? Duh duh kuwi tak dhuwurne wong tak dhuwurne jeneng. Oh iya iya nek ngono ya ora apa-apa. Wong dermawan berarti. Aku ora dermawan. Dermawan. Nek wong loro isuk gak ibras. Gak ibras. Nek awan? Awan enek wong nyeneng sepeda. Lho dikekne sak BBKB ne percil. Percil kuwi. Awake dhewe wong mampu kok ebas. Dalu jam rolas, dodok-dodok enek wong lanang. Cil, aku nyele bojomu dikekne. Loh, loh. Kowe iki jane bolos sapa to? Berarti kowe ora ikhlas, Cil. Ikhlas dengkulmu lho bojo ikhlas-ikhlasan boso ngono kuwi. Lah berarti ikhlasmu ya mung separo-separo. Lah awakmu pomane dijaluk bojomu piye, Jajal? Monggo. Oh, iya jane bojone kundhat merongos. Mbok ijol ne. Aimu. Akemmu dhewe ngono. Wes, ngono. Rokokan ngono. Wadahmu iso ning omahe dhewe, ya omahe dhewe, daerah Edi. Heeh. Nggih ngoten to, Pak? Heeh. Edi Winarno kalian Widya Surya Maimuna. Sampurna. Maimuna. Maimuna. Manten. Manten. Seneng dadi manten ning aja nganti seneng dadi manten. Loh, tegese apa sih? Seneng dadi manten aja seneng dadi manten. Lho, piye to iki? Seneng dadi manten aja seneng dadi manten. Lah iki. Piye to iki? Iki padahal iki pitutur luhur. Ya ya. Lah iya preman ora nutut. Aja nganti aja nganti luput lho pituturmu. Seneng dadi manten ning aja nganti seneng dadi manten. Tegese seneng dadi manten. Heeh. Ya sik. Loh, saiki. Heh, sik. Apa deh? Ada dua kata tadi perbedaan aja to. Nggih. Seneng dadi manten ning aja seneng dadi manten. Lah mung eneng grupe aja to iki. Nggih, pemenggalan katae aja. Piye, piye iki? Lah iki sajake pitutur luhur tenan nggih. Nggih, no, percil. Seneng dadi manten ning aja seneng dadi manten. Nomor setunggal seneng dadi manten. Piye? Lah ya piye? Terus mesti ngenteni seneng dadi mantene nyapa? Heeh. Seneng dadi manten sampean diropian-ropiane bengi iki ditanggapne wayang kei dagelan, kei dekor, kei sembarang. Sampean seneng atine, paribasan sampean lungguh tanggamu aja neh lurah, camat, bupati marani awakmu salaman marani tumuk-tumuk ning kuwade. Iya, iya. Seneng dadi manten. Ning aja nganti seneng dadi manten. Tegese. Dadi manten sepisan kanggo selawase aja nganti pegatan. Cukup sepisan. Cukup sepisan, Jil. Nek awakmu ping pira? Aku pindho. Contoh yang jelek. Kuwi jenenge Tony Boster. Lah kok iso? Waton muni ndo bosmu banter. Ha lah ya kiai jarkoni to. Lah kok iso? Jarkoni iso ngajar ora iso nglakoni. Berarti kowe becak ra metu pire kowe. Syukur njeplak ra ene uteke ora ono pikire. Iya ya. Padha karo blangkon di diudeng-udeng iki. Lah iki. Terus nyapa? Ora iso. Mawa waton akhire gendeng-gendengi. Aja celuru dalang ora ngerti Pak Yanto ki dalang sing apik, ya dalang sing kondang. Masa to? Alang-alang dipangan kidang. Lah kok iso dalang paling kondang. Heeh. Ana kidang trak-trek. Terus dalang kondang awake remek. Bendina tanggapan kan remek awake. Enek trek nggawa cengkeh. Oke iso. Najan remek duwe akeh. Eneng cengkeh rasane pahit. Najan duwe akeh wonge pelit ya iki. Bari. Cel. Cel. Hei, kowe aja ngono. Dakre iki wong ngenyang 2000 lho aku iki golek jan iki. Eh, Cel, anu wis pokoke mboten dhewe, pokoke nek mboten 10 mboten. Aku iki ndereng nggone adikku dhewe wis mboten pokoke mboten wis jan iki pelit jan iki. Endi? Endi? Iki kapan? Lho wong separo wis tugel kowe. Untung yang telepon kono. Lah terus? Lah ngerti yang ini ora pasang tarif to, Dat. Aku isin lah. Bener. Awakmu wong dermawan. Heeh. Ora pasang tarif to. Ora. Pak Waris, monggo mboten usah dibayar mangke. Dat. Eh tak bagi, tak bagi.
Ora dibayar kok celuk kok piye iki rasamu. Awakmu ngomong piye to? Aimu. Angkemmu iki ngomong dhewe munggah pentas yo mbok pikiranmu bayaran-bayaran. Lah nyapa? Dadi seniman, dadi pelaku seni aja mung bayaran tok. Lah terus rasa mbok pikir. Lho, lek kok bayaran dipikir cel-cel. Lah sing mikir sapa nyok-nyok. Lha ya Pak Tuan rumah sing mikirnya apa wae dhewe sing mikir? Lho, lah ya benar. Lah kok ora mikir ade basa wae rumah aku ngeten, Bos. Piye? Dados menika dalu menika penontone napa niku mulai saking pojok menika. Oh iya, sing ngarep lungguh Mas. Ha sing mburi mulih, monggo. Piye to? Piye to? Kowe sing bener ya ta. Sing ngarep ngadeg sing mburi lingkuh. Wis padha. Ya ketutupan. Padha iki. Dongane manten iso barokah, iso dadi jodoh saklawase. Iku mau awakmu wis ndongane. Aja seneng dadi manten. Ning seneng seneng dadi manten, ning aja nganti seneng dadi manten. Barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fil khair. Penting kuwi. Nah, iki ketoke wetonan pondok iki. Nggih, Gus, nggih, Gus. Nggih, Gus. Kuwi aja mung sembrono iki. Iya, ora, ora. Iya, iya. Rogone waro. Iya, iya, roh, Gus. Pak, artine apa, Gus? Monggo. Manten lanang karo manten wedok dadi pasangan sing barokah donya wal akhirah. Amin. Makane wong Jawa karo wong Arab ki wis beda. Kok iso bedane? Bedane ngerti. Ero. Nek cerdase cerdas wong Jawa. Oh ngono ya. Pintere pinter wong Arab. Lho kok iso? Lho wong Arab mancung apa ora? Mancung irunge. Wong anu, wong Jawa. Iki koyo aku ngene. Lah ya ngono. Mundur. Berarti kalah menang wong Arab. Saidoni lho, tak idoni lho teko irung barang. Doni idoni apa nyapa ngedhi irung garing mbok idoni neh. Bedane piye? Bedane piye? Cerdas wong Jawa, pinter wong Jawa. Lah kok sakjane sangka irung iki mang. Nggih, sepisan menang tiang Arab kangge irung. Nek cerdase pintere menang wong Jawa. Wong Jawa. Nggih. Wong Jawa nganggo jeneng Arab iso. Oke ya, Dan. Oke. Contone Imam Syafi'i, Imam Hambali, Abdurrahman. Nek wong Arab apa enek jenenge Percil? Ora enek ya. Jangkrik. Ora enek. Umumé ditakoni basa Arab, manis muka Habib ismi Percil. Ora enek. Tapi terus ngono kuwi piye, Dan? Ngono kuwi lan jenenge carane jenenge anak. Jenenge anak ki gampang. Sing piye? Loh, enek telu jeneng jenengine anak. Telu ki pamane. Hakil waladi alal walid salah satu asia. Hake anak kuwi wajibane wong tuwa. Oh, leres. Siji. Jenenge anak ki kudu sing tenanan. Sing enek artine. Najan iki basa Arab, basa Inggris, basa Jawa ning enek artine. Oh, bener kuwi bener, Cil. Nek cara Jawane ya asma kinarya Jawa jeneng antaran gegayuhan. Leres kuwi. Jenenge ya cerdas piye? Contone, makane kaya jenengku Suyatno, suki luwe, yat ki ngayati, no ki padang, luwe ngayati barang sing padang. Mulang nggih ngoten percil, per itu persatuan, cil ki wong cilik, dadi persatuane wong cilik kaya aku ngene. Sing gena ya kuntet. Dua suku kata kun dengan tet. Kun orangnya tekun. Tet nyantet, dadi tekun nyantet ya. Sorry bro, sorry. Aja itu wong Banyuwangi. Sorry bro. Rasa iki wong Banyuwangi apik-apik ora enak ngono-ngono kuwi. Ya, kuwi tegese wong jenengne oleh nanggo jeneng Arab. Hah? Ning oleh-oleh sak ayat. Kuwi nek aku tet. Nggih. Kuntet. Ya ampun, tiba-tiba apa jeneng kok percil? Percil. Apa kuwi? Per ku cuthik. Heeh. Cil telek. Apa kuwi? Itik cengelmu. Iki pesen tenan, Cil. Iya, iya, iya. Oleh nganggo jeneng Arab ning ora oleh sak ayat. Ora oleh dipedhot. Oh, ngono ya. Contone Muhammad Toha, oleh. Muhammad Yasin. Oleh. Lah umpamane oleh jenenge sak ayat, anakku pitu umpamane, tak jenengne nomor 1, Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 2, Alhamdulillahirabbil alamin. Nomor 3, Malik yaumiddin. Nomor 7, Ghairil maghdubi waladdallin. Umpamane kumpul dadi sitok tak celuk. Al-Fatihah. Umpamane oleh. Umpamane oleh. Kuwi kan ndak oleh. Ndak oleh. Lah jenenge ya ngono, Bos, nuwun sewu. Cah nom-nomane lak apene jenenge Arab ya jenenge sing apik. Aja ngerti sampai orang ngeroh artine akhire mung syukur dijenengne. Tanggoku piye jenenge Nur Saiton. Heeh. Nur ki cahaya, Saiton ki setan. Dadi cahayane setan. Tenan nek wong Jawa ketujune kaya aku ki ya. Aku ki ra anak wong Jawa totok. Leres saka goblok ora tau sekolah. Anakku ki 6 lanang kabeh. Enam lanang kabeh tak jenenge PI. Wah, sik. Enam ki lanang kabeh. Tak jenenge PI kabeh. Nomor setunggal. Ya nek nyelo ya GPI. Wo, ngoten. Ro. Ro PI. Lu. Lu PI. Pat. Pat PI. Mo. Lima PI. Lah iki.
Sik sopo takokne? Hah? Takokno nomor siji sapa sik? Eh. Gantinen jenenge Nur apa sapa? Oh, mas aku. Nek sing nomor 6 ora ora. Alah yo aja lah wong jenenge kenah wong jenis mopi 6 ora ya piye lho. CPI, Rupi, Lupi, Patpi, Mopi. Lah, nek sing 6 iki aku iso. Ora aku gak kuwi. 6 piling. Ya, 6 piling dhewe. Rumangsaku. Niki nuwun sewu. Heeh. Sinden katahe sakmenten katahe. Siji. Heeh. Lho, wah iki padha iki abote. Wah, telu. Putrane Kak Mbak Yadi kuwi. Niki. Heeh, kuwi kan sing tengah kuwi. Niki. Heeh. Niki Mbak Yune niki. Iki jenenge Deta. Oh, Dita iki. Dita iki Leni. Heeh. Jenenge Dita Leni.